Mbok wis sak titahe Gok, digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing murba masesa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak pikiran werna-werna, ora usah ndadak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cebol nggayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge Gok.